Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelosok kecil, jangan lupa subscribe, like, dan komen ke channel Daman Oblong. Masuk. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini guys, kita jalan-jalan di wana wisata Dam 5 Mbajul Mati. Lokasinya seperti ini guys. Saya ditemani oleh Mas Yudi nih. Dia juga salah satu pemain seni jaranan Turungga Yakso Galekan ini. Wah, ini orangnya. Piye bos kabare jaranane piye ning kono? Masih lockdown. Apa ya podo ngene? Masih lockdown Mas Yudi ning kono Mas Yudi. Iya, podo ae ya. Jadi wis gak ono hiburan Mas ini. Lek sing seneng-seneng mancing wae Dam 5 iki nduh. Tempate. Ha. Kae lape golek bonsai. Wah. Dam 5 Mbajul Mati panggone kok ning ngisor deloken ning watu-watu kae. Lape digawe bonsai. Eh. Sing seneng mancing iki tepak iki ning kene iki para pemancing-pemancing mania iki ya. Kita jalan-jalan ke atas aja ya. Mbok ning dhuwur iki ana apa aku ya wis suwi gak ning kene. Wis suwi aku melanglang buana di dalam kesenian ora tau balik rene. Ning dhuwur ana apa? Lah pengen wisata ning kene. Wah, delok nek. Apik ndo. Lah pengen mikur apik wisata ning kene Mbajul Mati. Dam 5 Mbajul Mati iki lho. Oh. Wow, kae. Kembarannya Mas Yudi liwat. Iya. Ketek Mas Yudi. Satuane ning kene ya terpelihara ndo. Alhamdulillah satuane ya gak kelong ning kene. Masih banyak. Ayo ning dhuwur yo. Delok ana apa sih ning dhuwur? Delok-delok lah. Liwat endi Mas Yudi? Iki kene. Iki langsung mundur kene. Iya. Ya, liwatin tuh ya, delokan Mas Yudi. Unggah ya. Undak-undakane watu. Alhamdulillah. Wah, munggah kene Mas Yudi. Iya. Mungkin ini bos. Masih mungkin ini jarang. Enggak lah iya, aku buri ke Mas Yudi. Oh iya lah. Oh. Ya kode. Walaupun kelahiran kene buru dino iki iki. Buru saya iki iki maksudnya. Aduh. Ayo. Oh, bismillahirrahmanirrahim Mas Yudi. Selamat. Kok delokan Mas Yudi. Itu kon dhuwur guys. Dhuwur. Dam 5. Bagi pemancing-pemancing mania iki tepat ning kene iki. Iki ning dhuwur. Orangnya menggeh-menggeh. Wis lemu blakeran menek-menekan. Kaya iso-iso. Mudhone yo bingung iki piye Mas Yudi. Liwate iki lho Mas Yudi. Kene. Ora iki to? Iya to? Iya iya. Ora gandengane menek teblok kabeh wis digandengi godine. Oh pengen gundung caloro piye gandengan.
Teluk Mudun lumayan, guys. Nyampe ndurae mengge-mengge aku wis. Iya, lek Mudun dulu nih. Alon-alon. Wonge gede nih sak tong. Alon-alon. Lah watu nih lo guys, dulu watu nih karena wonge malah gede anu. Gedean wonge. Iya, kayak. Aduh. Bro terjal, terjal dalane iki lho, delok dalane. Waduh, wis mudun dalane, guys. Terjal. Wis alhamdulillah ning isor, guys. Aduh, mengge-mengge aku. Awak dhewe coba ngulon rono, guys. Ning kulon ki ana apa? Aku mesti wong bajul mati kene, ya ta. Kelahiran asli kene lah hitungane. Tapi ora tahu. Blakraan mlebu-mlebu ngono ora tahu. Jadi awak dhewe golek ning kono ki ana apa sih? Ya, ning kono ana apa, kita jalan-jalan dulu. Oh, dalane. Jenenge ae wis ning gunung ya, ning alas ya. Dalane ngene, guys. Mudun neh. Alon-alon ae. Waton kelakon, gremet-gremet penting selamat. Ya dalane ya. Dalane iki lumayan. Bagi pemancing mania, bajul mati, guys. Wet, tanggone dam 5 bajul mati golek ono wis. Tenan. Nek ora pe mancing ge, wis kelakon ojo balik seminggu enak ini ngene. Langsung kemah di sini. Waduh, masuk. Alhamdulillah. Klegeken. Oh. Kena aku jiling tahu mancing ceblok ning kene iki. Sopo? Aku. Kok iso ceblok piye? Lah gro-gro apa ngadi iwak. Salturo no kowe. Jeru iki ya. Iki kale lek saiki tak weteng lah. Duh ya jeru, Rit. Lah aku aja digowo ya, gak iso anu aku. Gak iso ngelangi. Ya nyambi ning kene ya akeh, Nduk. Ketek kayak Di pecinta pengen nyambik-nyambik gedil. Oh. Oh, gedil ning kene. Wana wisatane, heeh. Iki. Watu. Iki watu kayak anu gitu. Hah? Ngono ngono. Loh. Assalamualaikum, Mbah. Putune pengen dolan, ora nyala-nyala Mbah iki, Mbah. Watu nih tuh. Untuk mencawat aneh alas-alas. Liwatin di kayak. Liwatin soro. Angel. Liwatin angel. Liwatu nih. Cari Bang Yudi nengi sore watu gini onok gua nih tuh. Ada guanya. Tapi liwatin angel Pak Yudi. Lah iya. Ini Pak Yudi. Ini lewat ini. Enggak delok, enggak jalan, Bu. Apa? Brokos-brokos ini. Kecantol aku Pak Yudi. Sampean enak cilik, aku gede Pak Yudi. Aku nih kecantol. Ya kene kene. Nah. Biasa enak angel Pak Yudi ya, karena atau di rumah tidak di rumah kan Pak Yudi ya, harus dilestarikan aslinya ini sore kono gitu kok gak tau apa lah kono ini ada guanya jadi Pak Yudi iki ya aneh ya ada guanya tapi ya Pak Dewi orang iso rono dalane ya dalala mau ya orang tidak membawa senjata tajam Bu, tapi bukan buat apa senjatanya itu? Ke babat-babat ini kayak dalan ini. Nggih dalan.
Berarti gak bisa Pak Yudi ya? Gak bisa Pak. Oh ya, ayo kita kembali lagi ke tempat yang asal yang tadi. Oke. Karena tidak bisa Pak Yudi. Bodoh ae. Sampai ada enak delosor-delosor keneng. Lah aku iki. Kayak lambine ngene iki malah koyo tentara kok tiarap-tiarap gitu. Sampean kan wis kelambian tentara, tiarap itu bisa. Lah aku nek mau pengen kecantol siletku. Ini kalau dirawat kayaknya bisa jadi warna wisata nih kan udah. Enak. Oh no. Panggonane enak, delok niku to. Iki bagi pemancing mana ini adalah surga. Iwak gede-gede nih kene. Oh, gede-gede. Oh, enggak percaya iwak emas ya lho. Oh, kuning-kuning, misor. Ketok ora ya? Mudun-mudun. Ketok ora? Ono ikan masih luruh di sana. Aku tak medun aku. Delok-delok iwak-iwak iki. Oh, oh, oh. Iya sini nih sini. Ini jalan ini loh. Ibu ek ketok pernah tak? Ketok. Ini ini. Oh. Suara keteknya itu. Di sana. Kurang. Ada sih. Dah Pak Yudi. Kene ngisore watu kono ndo. Gue ono gua nih, gua kepia aku kan gak paham api lewat ya gak iso, mau ya ranggowo gudeng apa-apa, ngono gaen dalan, buka dalan sidi ae, mesti ora oleh mbah kan ngono, aku ben ro, sute wong akeh ben ro ning kene ben dirawat, tapi oleh apa ora dirawat ning kene, mbah. Surga bagi pemancing lek ning kene iki. Bang Yudi ning kene iki. Gampang mancing ning kene arek iki. Ning kene iki apa lek mancing. Lho aku kelar mencolot medun kene, Guys. Heeh, lek aku gak iso, Guys. Mencolote iso, mudune iso ya to, munggah engko sing angel. Nek ale wonge kaya tong glundung, gegeden. Kene ngisor kene ya, ngono iwake kaya loro. Tapi mbok ketok mbok ora iki ning kameraku iki. Ikan mas sak judo kae loro ikan mas sak judo. Iki lho etan Mas Yudi. Lah ngarepmu loro Mas Yudi. Tak cedekane ya, dikena ora. Ketok ora iki lho. Ini kan iwak ini. Ketok. Emas ketok itu loh. Ini lumayan loh ini. Lawangan ini tuh kamera. Ayo Mas Yudi rono Mas Yudi. Oleh apa mancing nih kene? Wah, ya jalan. Jos sih. Untuk menghilangkan stres sih. Apa medun piye angel Pak Yudi? Lek wong e gedhi lek tatak pisan ya ora apa-apa. Ngono ya. Jajale. Jajale tak mudun Mas Yudi. Wah, iwak endo. Oh, ning isor. Iwak semua itu. Ono ketek lho. Keteke meneh ah. Wah, iwak ya akeh Pak Yudi. Teh. Kuwet gede ya. Ah, iya lah. Gede wae. Ditepak wong-wong tukang mancing tukang mancing. Tuh.
karena yang mau dituju itu tidak bisa dilewati. Tidak bisa dilewati, akhirnya kapan-kapan. Aduh, kapan-kapan lah, insya Allah merene mane gowo apa lah gudeng apa gergaji kayak onok dalane sidik ono amperene iso melebu kepiye. Kon didelok kono gua kuwi gua kepiye kan awake dhewe gak ngerti. Aku pun walaupun orang sini ini tak tahu lah. Tak tahu. Lek dulu ya memang. Lek biyen aku cilik aduh sen ning kene ndo. Jalanan kini balik-balik sampai ireng nek kakek najis ning kali. Iya kuwi. Aku juga anak logam. Dulunya biyen gua niku enak dalane akeh wong sing lo jalan wisata karo mancing blak-blakan kadeng iki. Kuwi berarti guane jero ya Mas Dio? Nggih. Guane jero ya. Lek jero iki jero tapi paling melok ngisor sampai merene paling yo. Tapi ya jero. Dalane gak ono. Iya nanti sini kene do. Mencolot tekon dhuwur kene to. Sret mengur dier enter ono. Kau enter ono. Ah kaya ono cewek. Wah kok mbok sampah sembarangan cewek iki. Ya apa kon ku? Kae golek anu kae. Golek bonsai. Di jalan utama rono. Oke, bangunnya masih lestari. Sampean jangan lupa like, subscribe, komen sebanyak-banyaknya, share guys. Gak popo ning kanca-kanca yo to. Mbok menawa ana sing cocok dolan rene mancing ning kene. Jangan lupa subscribe, like, komen, share sebanyak-banyak di channel-e Daman Oblong yo ndo ya. Oke. Okay? Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.